berburu. Iki mentah iki Ben. Mentah ya. Timun suri. Deh. Iki ya lumayan empuk ya. Ini lumayan apa sih nih? Lumayan matang. Enak mana? Singkong. Malah melelet Nih. yang kenyang. Cilik banget. Mikirnya cilik gini mentah. Coba pen. Buahnya cilik banget. Nah, iki Mateng. iki mateng. Empuk. Tapi warnanya kok gini. Kita ambil. Eneng mana iki? Tapi mentah.